Bulangan kami dulu, nama dari Ramadan. Kalau berarti kaos sebutkan ingkang kira-kira 7 bulan jenis di Asma. 7 rembulan sing sigar kena jempare nalika Parwati dolanan Pasopati. Dudu lintang sing ajur nalika pangutane matek aji. Lebur saketi. Lintang lan bulan tetap betaya gandulan langit. Wong manungsa sing rumangsa bisa merakal mantra adil-adil. Kiblat tamat 5 panjer 15 derajat pamer-pamer. Rumangsa dadi lelono jadi. 7 rembulan sing sigar kena jembare nalika Parwati dolanan Pasopati. Mongkorang ilokok kabar jomblang. Kanthi ira-irangan gak pilih pangerso kinase dening Ani Sumarno. Pangerso kinase yo pangerso sing bisa ngersake mulih. Ing wetenge wong-wong sing abot sanggare urip saben dinane. Alus sing budi lan arune wicara jumbo karo derajat-derajat. Budi daya nyukupi butuhe warga sebangsa. Pangersa kinase yo pangersa sing kaya lekase wong tuwa sadurunge si anak ngremo wis ngerti butuhe apa. Paribasan ambar wetenge diluwe tinimbang si anak sambat ngaruwara. Dak pilih pangersa kinase yo pangersa sing lisane sembodo karo tumindake. Ora mau janji-janji sakmuk tibane